Ugi Pak Doni kita kembali dalu nama pon saiki kok ya mungkin kita kembali pun Mbak Siti mungkin dadar ke minggu oke Mbak Siti mana Mbak Siti oke Mbak halo. Siti halo Mbak Siti Siti siapa Bose. Siti Marpuah gak aku Siti pendarat kono kok mungkin ngomong kesannya direncain kalian jeng diva diatur ke nopo dia jeng Roro Jonggrang munggai pun Bojoloro, Eko, Mbak Eko karo Mbak Buah. Enggak, Roro Jonggrang, kowe mbek aku wae. Nggih. Mangnyune kopi jahe ngono kok. Kopi jahe, ya. Nggih. Iso mbok karo gendeng iso kok. Oke. Heeh. Roro Jonggrang. Manut aku iki manut Pak Eko wis to, penak penak kok e. Ganti miyak sepine swasana kang ngerti. Info kok pusat piye iki Pak Kris? Oke, okay, yeah. Oke. Senat
sadian kopi sak cangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore awakku Samboro kali podang kuning, nggih. Okay.